A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sedherek sedaya hadirin jamaah Masjid Al-Karomah Kramat Wiyung Surabaya ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih. Kalau ingin nerangaken pembagian air ada 4, sudah disebutkan 2. Suci, mensucikan, tidak makruh digunakan. Niku air mutlak yang biasa kita pakai untuk wudu, air yang turun dari langit, atau air yang memancar dari bumi. Yang turun dari langit niku hujan, salju, embun. Yang turun, yang memancar dari bumi niku air laut, mata air, air sungai, air sumur. Nah niku. Yang kedua, air suci, mensucikan tapi makruh digunakan, yaitu air yang terkena sinar matahari secara langsung di musim panas. Tapi menurut Imam Nawawi mboten makruh. Sekarang yang ketiga, wa tahirun ghairu mutahhirin. Suci tapi tidak mensucikan. Airnya suci, coron jenengan sentuh tangane jenengan niku ya tetep suci. Wong banyune suci, dijempok tangane nggih tetep suci. Tangan suci, banyu suci. Beda nek jempok banyu najis, tangane ketularan najis. Ketularan najis niku jenenge mutanajis. Nek najis niku benda yang menjadi sumber najis. Pipis, kotoran, muta-mutah, darah, khomer niku sumber najis. Nanah, tangan, baju, lantai, meja, nopo mawon niku kalau menyentuh najis niku istilahnya mutanajis. Niki supaya kenal dengan istilah fikih. Jadi mutanajis itu bisa disucikan karena asalnya suci yang terkena najis. Tapi kalau benda najis selamanya tidak bisa disucikan. Ya, kotoran niku, yeyek niku yok nopo carane iso suci. Dijarno garing ya tetep najis. Nggih. Digoreng ya najis, diopen nggih najis, diapa-apano nggih tetep najis. Memang itu benda najis. Yang bisa disucikan itu benda suci yang terkena najis, dikembalikan ke asalnya suci lagi dengan cara dibasuh dengan air mutlak kemarin niku. Air yang suci mensucikan. Nek niki mboten suci tapi tidak mensucikan. Tidak mensucikan niku maksudnya ya napa? Tidak bisa digunakan menghilangkan najis, atau juga tidak bisa digunakan menghilangkan hadas. Gawe wudu mboten saged walaupun banyune suci. Contone nopo? Nanti ada 2. Air yang suci mensuci, suci tapi tidak mensucikan itu ada 2.
Yang pertama air mustakmal, wa huwal ma'ul mustakmal. Yang kedua nanti ma'ul mutaghayyir, air yang berubah. Niki dua-duanya niki suci tapi tidak mensucikan. Kula terangno sing pertama. Suci tidak mensucikan itu air mustakmal. Apa itu air mustakmal? Mustakmal itu artinya sudah digunakan untuk menghilangkan hadas atau menghilangkan najis. Air bekas basuhan menghilangkan hadas. Menghilangkan hadas niku wudu, mandi besar niku menghilangkan hadas. Bekas basuhannya itu air niku jenenge mustakmal, air yang sudah digunakan, yaitu digunakan untuk menghilangkan hadas atau najis. Misalnya gelas niki najis, nggih. Misalnya gelas niki najis. Terus supaya suci saya siram, saya basuh. Lah, ketika air yang saya basuhkan niki mengenai gelas yang najis, mutanajis, sing netes niki lho. Sing netes niki jenenge banyu mustakmal. Asalkan dia tidak mengalami perubahan. Gak dadi kuning, gak dadi pesing. Misalnya niki wau kena pipise bayi utawa pipise kucing. Niki digrojokno, grojok. Selama air niki tidak berubah, tidak mengikuti najise, niku jenenge air niki suci tapi tidak mensucikan. Nek melok berubah dadi pesing pisan, nggih mutanajis juga. Nggih, dadi syarate air mustakmal yang digunakan untuk membasuh najis itu bekas basuhan, nek ten fikih jenenge ghusalah. Ghusalah, air bekas basuhannya itu tidak berubah antara sebelum digerojokno niki wau dengan sesudah. Baik bau, warna, rasa tidak berubah. Kalau berubah ya mutanajis. Kalau berubah ya malah menjadi ikut najis juga air niki. Karena sing dibasuh niki benda yang terkena najis, dadak banyune melok bau. Ya bau, airnya jangan disentuh. Niku nanti pembagian yang keempat mutanajis. Niki yang ketiga, nggih. Yang ketiga niku suci tapi tidak mensucikan. Contoh malih niku kalau di daerah yang terbatas airnya, ketersediaan airnya itu terbatas. Niku nek mandi junub, niku mereka berdiri di dalam kolam, di dalam bak kolam utawa bak plastik sing besar niku. Terus dia mandi junub mengambil dari luar digerojokno ngenten nek gawe cebok. Nggih, diambil ngenten iki. Dia niat menghilangkan hadas besar, mboniku junub, mboniku haid, mboniku nifas. Digunakan untuk mandi, nanti airnya itu tertampung di bawah, tidak terbuang ke selokan. Sebab niki krisis air, pemanfaatan air harus seefisien mungkin, tidak boleh sampai membuang sia-sia. Lah, air yang seperti ini loh, niki jenenge air mustakmal. Badannya suci dari hadas, junub, haid, nifas. Lalu air yang ada di bawah niku sing ana nduk bak sing dia berdiri niku itu air bekas basuhan menghilangkan hadas. Namanya air mustakmal, air yang sudah digunakan menghilangkan hadas. Lah banyu niki wau suci. Jenengan sentuh mboten najis, wong tubuh jenengan niku mboten najis kok. Hanya untuk menghilangkan hadas. Sehingga air ini suci.
Tapi air ini tidak mensucikan. Cara nek dikumpulno, dipindah nduk timba, terus digawe wudu, mboten sah wudune. Nggih. Lalu air ini digunakan untuk apa? Ya digunakan untuk yang lain, misalnya minumnya kambing, minumnya ternak, minumnya hewan niki lho nggih, supaya diambilkan dari air-air niki. Nah, niku wonten biasanya pemanfaatannya begitu. Jadi yang ketiga, air suci tapi tidak mensucikan itu terbagi dua. Niki pembagian yang pertama, yaitu air mustakmal yang bekas digunakan menghilangkan najis, contohnya gelas wau, atau sisa digunakan menghilangkan hadas, contohnya mandi junub. Bekas basuhannya niku namanya air mustakmal. Yang kedua, air yang suci tapi tidak mensucikan. Tidak mensucikan niku nek digawe ngilangi najis ndak bisa, digawe ngilangi hadas ndak bisa. Yaitu wal mutaghayyiru lan banyu kang berubah. Owah. Air yang sudah mengalami perubahan dari asalnya. Tapi berubahnya mboten sembarang berubah. Sebab berubah niku macam-macam. Ada yang berubah sebab benda najis, koyok niku wau sing gelas wau. Kalau berubah sebab benda najis, yo langsung ikut mutanajis. Karena berubahnya sebab benda najis. Niki tidak, berubahnya itu sebab benda suci. Bima kholatohu minat tohirat. Bima sebab sesuatu, kholatohu yang campur sesuatu itu ke dalam air, minat tohirati, yakni dari benda-benda yang suci. Misale gula. Gula niku najis napa suci? Suci. Enten banyu dicemplungi gula diudek, napa malih ditambahi kopi. Air yang seperti itu suci. Banyu gula niku suci, ditambahi teh ya tetap suci, ditambahi kopi ya tetap suci, tapi itu tidak mensucikan. Jenengan mboten oleh mentang-mentang juragan warkop wudune gawe kopi. Mboten angsal. Nggih. Mentang-mentang juragan nggih napa duwe pabrik susu, wudune gawe susu. Mboten sah. Suci tapi tidak mensucikan karena berubah. Nggih. Berubah sebab sesuatu yang campur. Campur niku beda malih nek mboten campur. Mboten campur niku misale koyok nduk rawa-rawa nduk niku ana ganggang. Ganggang niku ijo, banyune melok dadi ijo. Tapi ganggangnya tetep ganggang, gak campur kali banyu. Cuma efeknya ganggang niku banyu dadi ijo. Efeknya lumut banyu dadi rada ijo. Niku tidak apa-apa karena lumutnya tetep lumut, mboten lumutnya diudek-udek. Dadi campur mboten. Lah yang seperti itu walaupun airnya agak berubah, niku berubah yang tidak campur, mboten napa-napa. Artinya tetap suci mensucikan. Terus ditambahi malih berubahnya itu kalau tidak bisa dihindari niku melok sing air mutlak pembagian yang pertama kemarin niku. Nek niki bisa dihindari, banyu niki gak butuh kopi, banyu niki gak butuh gula, banyu niki gak butuh teh, tapi awak dhewe nekat panjen kepingin dicampurno. Niku banyune gak butuh. Tapi nek banyu niki ndak bisa mengelak, ndak bisa menghindar, air ini pasti mengalami perubahan. Berubah yang seperti ini juga tidak menyebabkan berubahnya hukum, tetap suci mensucikan. Contohnya air sungai niku nek musim kemarau jernih, bening.
Tapi nek musim penghujan campur lumpur-lumpur warnane berubah menjadi coklat. Lah, ketika berubah menjadi coklat niku bukan termasuk berubah yang di sini. Artinya air itu tetap suci mensucikan. Loh iki berubah loh. Wingi lo bening, saiki kok dadi budek. Tapi budeke iku gak iso dihindari. Karena memang berubah musimnya. Atau melewati tanah yang tanahnya niku berlumpur. Ketika lewat tanah bebatuan banyune bening. Ketika melewati tanah yang berlumpur banyune berubah jadi coklat. Lah berubah yang seperti itu tetap suci mensucikan, bukan termasuk yang ketiga niki. Karena itu perubahan yang tidak bisa dihindari. Termasuk kalau zaman sekarang air PAM, PDAM. Itu juga perubahan yang tidak bisa dihindari. Wong banyu kok mambu kapori. Apa ini termasuk ma'ul mutaghayyir? Termasuk air yang mengalami perubahan sehingga dihukumi suci tapi tidak mensucikan? Boten. Air PAM, air PDAM niku walaupun berubah asalnya boten enten mambu kaporite, tapi melbu PAM dadi mambu kaporit kecuali nek dinepno sik. Meskipun masih berbau kaporit jenengan gawe wudu niku suci mensucikan. Kenapa? Karena proses dengan kaporit itu ndak bisa dihindari. Niku sudah menjadi prosedur wajib. Ndak bisa dihindari. Mboten iso perusahaan air minum tanpa menggunakan kaporit untuk menjernihkan, menghilangkan bau air sing nduk perkotaan niku rata-rata tercemar, ndak bisa. Proses seperti itu adalah proses yang tidak bisa dihindari, sehingga perubahan seperti itu perubahan yang dimakfu. Dimakfu itu dimaafkan. Berubah tapi tidak menyebabkan hukum air itu berubah. Airnya tetap suci mensucikan. Paham nggih? Jadi berubah itu macam-macam. Air berubah niku kalau berubahnya sebab najis ya ketularan dadi mutanajis. Nek berubahnya karena benda suci, delok-delok. Benda suci niku campur apa sekedar jejeri. Nek campur hilang sifat mensucikan, tinggal suci tapi tidak mensucikan. Nek sekedar jejeri, nyandingi, tidak tetap suci mensucikan. Terus berubahnya itu yang sifatnya bisa dihindari atau tidak bisa dihindari. Kalau bisa dihindari, lah itu berubah. Yang tadinya suci mensucikan sekarang berubah menjadi suci tidak mensucikan karena bisa dihindari. Cara mboten jenengan cemplungi gula ngoten ya gak dadi manis. Bisa dihindari. Tapi kalau tidak bisa dihindari seperti perubahan air sungai ketika kemarau dan penghujan tadi, tidak bisa dihindari, hukumnya tidak berubah. Perubahannya dimakfu. Walaupun berubah tetap suci mensucikan. Pun. Pembagian air yang keempat, termasuk banyu sing suwe meneng niku lho nggih. Banyu nduk telaga niku suwe meneng banyune dadi coklat. Suwe meneng geneng ten mriku dadi ijo. Itu juga tidak apa-apa. Nggih. Tidak menyebabkan perubahan yang berpengaruh. Perubahan yang dimakfu. Sebab ya napa gak iso dihindari wong pancen suwe gak dienggo, airnya ndak mengalir, nggih otomatis. Termasuk niki nek sak mangke niki berubah kata nek zaman sak mangke niku. Niki penting disampaikan supaya ndak terjadi keraguan. Di perkotaan itu air sumur sing duwe sumur nduk omah niku mbok ngebor mbok enten sumur sing wis ditutup gawe keramik niku. Itu air sumur di perkotaan karena rumahnya padat
itu sehingga tidak jauh-jauh dari selokan, mboten jauh-jauh dari bak-bak got niku, kotak-kotak got, saluran got niku. Sehingga ketika musim hujan, nggih, ketika musim hujan niku banjir kan, nggih. Dalanan niku banjir. Akhire campur banyu sing nduk got niku ngrembes mlebu nduk ngene sumur sing ketika ngenten iki mboten musim penghujan niku baunya normal-normal saja. Ketika musim penghujan niku rodok banger-banger titik. Lah, yang seperti itu juga dimakfu. Karena ndak bisa dihindari kok nopo carane supaya banyu nduk got iku gak mlebu nduk sumur. Mboten saged. Nggih. Karena tidak bisa dihindari, maka itu dimakfu. Kecuali nek sing mlebu niku terus ketok kuning-kuning, ketok ireng-ireng got, ketok sing ngeri-ngeri najis ngoten niku lho nggih. Nah nek niku nggih yok napa dimakfu. Wudu nduk kali zaman biyen sak mangke wis gak ana adus kali, wudu nduk kali wis mboten enten. Misale niki nggih di tempat pundi ngoten. Niku ketika airnya mengalir, katakanlah dari nek Surabaya niki teko kulon ngetan. Nggih. Dari barat menuju timur niku walaupun di barat itu ada orang buang najis pipis misale biyen nggih yen kula sepanjang niku biyen nek adus ya nduk kali gedhe niku cilikan niku nggih. Ah niku ten barat niku bak-bakan wong biyen ngarani bak-bakan niku nek lare sakniki gak kenal istilah bak-bakan niku napa wong gak tahu adus kali pisan. Bak-bakan kulon niku enten sing pipis. Tapi terus campur. Mulane wong biyen niku nek adus nduk kali atau wudu nduk kali niku airnya niku disilakno ngenten iki. Dicampur diudek-udek ngenten iki. Itu tujuannya kalau di sebelah barat itu ada yang buang najis, niku nek wis dicampur umpama temen ana sing pipis, niku ndak masalah selama sing kita cawuk niku mboten pas najise. Tapi nek sing kita cawuk niku pas najise, ana wong pipis sampai nguntuk-nguntuk ngoten niku ya. Terus untuke niku sik woto berjalan. Pas kencenge ngajenge di depan kita lalu kita cawuk wonten mawon, wah iki untuk iki langsung dicawuk kuning untuk nih lah nek niku ya jelas najis wong niku sumbere najis sik ana nduk kono kok. Tapi kalau sudah bercampur dan airnya itu lebih dari 2 kulah iki mangke yang keempat niku menyangkut kadar ukuran air itu tidak masalah. Sampun. Yang keempat wama'un najisun. Dadi ngerti ilmu ngenten niki supaya kita niki gak sembrono nggunakno banyu tapi yo gak wedi-wedi nemen sampai gak iso lapo-lapo. Ya opo iki aku gak iso wudu iki. Enten tiyang niku terus tayamum. Lah sumurku banger cidok got Ya opo aku gak iso wudu, aku salat tayamum. Lah niki tambah keliru. Gak ngerti ilmune. Nggih. Yang keempat air najis wama'un najisun sing dimaksud niki air najis itu nanti ada 2. Ada yang memang najis sumbere. Nah niku yo gak iso diapa-apakno. Malah menyebabkan air yang lain itu ikutan mutanajis. Atau yang kedua air suci tapi terkena najis niki sing dimaksud maun mutanajisun wa huwa utawi air sing terkena najis iku alladzi halat fihi najasatun iku alladzi banyu fi halat fihi najasatun yang terkena najis enten banyu terus kecemplungan najis ketularan najis, onok najis masuk ke situ. Dan air niki kondisinya wahwa dunal kullataini. Wahwa utawi banyu sing kecemplungan najis niku
iku dunal kullataini kurang dari 2 kullah. Kullah niku bahasa Arab. Cara dimaknani ngonten gentong gede niku lho, gentong kendi gede, gentong nek kendi cilik nggih, gentong. Gentong gede niku jenenge kullah. 2 gentong. Lah cuma persoalannya gentong niku segentong sak piro zaman biyen niku. Akhirnya ulama ijtihad. Kita sekarang tinggal mengambil ijtihadnya ulama dulu. Cara digawe wadah persegi niki tenggone At-Tahdzib fi adillati taqrib. Cara digawe wadah persegi kubus ngoten niku. Niku nek ana wadah bak mandi nggih, panjangnya itu 60 cm, asline 59. Kula gawe 60 wong kan nambahi sak senti ya, ngiling-ilingi cek gampang. Nang kitabe niku 59. Panjangnya itu 60 cm, lebarnya 60 cm, tingginya 60 cm, niku amber. Lah niku 2 kulah. Atau kalau dikonversi ke dalam liter atau kilogram kurang lebihnya niku nek ten At-Tahdzib nggih, niku 190 liter. Nek ten nggone Syekh Ali Jum'ah niku ngetokno buku takaran niku 195 liter, kacek 5 liter. Nek cara kula digenepno gampangane 200 liter. Kayak ngiling-ngiling gampang niku. 200 liter niku berarti 8 jirigen. Jirigen niku kan rata-rata 20 liter nggih. Sing wong dodolan air diwadahi jirigen niku saya enten napa mboten? Keliling gledek ngoten niku. Niku 8 jurigen niku ketemu 2 kula. 8, mboten 4. Karena 25 kali 4 baru 100. Niki 200, 190. Digenepno 200 lah. Itu 2 kulah. Kalau kurang dari itu, mulane wong biyen niku nggih. Wong biyen niku nek gawe jeding niku gede-gede. Nggih. Njagani beke ana najis nyemplung niku ndak pengaruh. Tapi kalau bak airnya itu kecil-kecil nggih sak mangke niku napa malih bak air yang beli model plastik sing ditekek pojok niku cuwili nggih. Atau yang di toilet umum niku sedikit. Lah kalau sedikit seandainya terjadi niku jelas kurang dari 2 kolah. Sak timbo, sak bak niku kurang dari 2 kolah. Kok kecipratan najis? Bagaimana airnya? Jangan dibuang. Nggih. Panjenengan amberi bak mandi kecil yang kena najis niku, nek najisnya berupa benda, bendanya diambil dulu. Nggih, bendanya diambil dulu. Misale napa? Misale niku ya tapi ngeri nek adik contoh nih. Nek cecek niku kan dimakfu. Karena cecek niku gak ono gete sing mengalir. Nggih. La saila minad dam. Ndak ada air, ndak ada darah yang mengalir niku dimakfu. Hewan-hewan yang tubuhnya itu tidak mengeluarkan darah. Darah niku sing berwarna merah. Ketika mati itu walaupun bangkai, hewan mati niku bangkai, bangkai niku najis. Tapi hewan yang seperti itu, cicak, terus nopo malih, kecoa, walang, ya. Niku walaupun mati niku mboten najis. Sehingga nek kecemplung nggih wis dibuak ngoten mawon banyune aman. Tapi kalau misalnya kecipratan pipise arek cilik misalnya, lu ojo ngadeg wah nyiprat. Ya napa panjenengan penuhi. Banyu niki diamberi sampai tumpah dan tidak ada bau. Syaratnya kedua niku di samping wis tumpah tidak ada warna bau dari najis yang nyiprat masuk tadi itu. Nek se ono nggih kudu diterusno sampai ilang. Niku carane supaya air ini statusnya suci mensucikan. Nggih, supaya tidak menjadi air mutanajis. Karena kurang dari 2 kulah.
Kurang dari 2 kolah kecemplungan najis, mutanajis. Au kana kullataini, atau airnya banyak, sak kolam renang ngonten niku. Nggih, kolam renang besar ngonten niku. Airnya banyak. Tapi ketika kemasukan najis niku fataghayyara, nuli berubah. Misalnya nduk ngene kolam kodam niku, kolam renang kodam niku. Nggih. Jenengan ngejak murid jenengan sak sekolahan nyemplung dadi siji ten mriku. Mari ngonten lare-lare niki sepakat, ayo rek pipis bareng. 1 2 3 cur bareng. Ya niku walaupun kolam renangnya gede, tapi nek sak sekolahan jegur pipis bareng wis yakin berubah. Lah ketika berubah, walaupun airnya niku melimpah banyak lebih dari 2 kula, tapi kalau berubah dan berubahnya itu sebab najis, ya otomatis air sebanyak apapun itu menjadi mutanajis. Banyu sumur, kecemplungan tikus, ya tikus mati bangkai niki najis. Akhirnya banger niku wau. Dadi banger niku didelok sebabe. Nek sebabe niku sesuatu yang sulit dihindari, terus campur banyu udan wau kan dimakfu. Kecuali nek gote dicemplungno nduk sumur. Gote dicemplungno nduk sumur nggih dadi mutanajis. Sing kula critakno wau got kenek banyu udan. Terus got sing kenek banyu udan niku ngerembes. Mboten nyemplung langsung lho nggih. Ngerembes. Beda niki. Nek niki mboten tikus. Tikus niku mlebu. Nek mulane sak mangkene niku aman, soalnya sumure niku wis ketutup keramik, gak ono tikus mlebu nang ngene sumur. Nek biyen niku kan sering ngonten niku. Akhirnya ya napa? Meskipun sumur niki airnya itu lebih dari 2 kolah, sumur niki mutanajis. Bagaimana caranya? Bangkainya diambil dulu. Setelah bangkainya diambil, sumurnya dikuras untuk menghilangkan bau warna tadi itu. Mangke nek wis dikuras terus didelok, wis gak mambu wisan, wis ilang mambune. Dilepas, wis gak perlu diterusno ngurase. Air niki tambah sudah kembali normal. Niku wong biyen mulane pun bener dikuras ngoten niku. Baik dikuras sampai sat utawa mboten sat, mboten napa-napa, sing penting banyu sing tersisa nduk sumur niku sudah tidak ada bau warnanya najis yang masuk tadi itu. Jadi meskipun 2 kolah air kalau berubah sebab benda najis, maka air itu ikut menjadi mutanajis. Pun kula baleni sing keempat. Air najis itu 2, najis dan mutanajis. Najis tidak bisa disucikan, mutanajis masih bisa disucikan, yaitu dengan cara ditambah tadi, volumenya ditambah. Mutanajis itu kalau air kurang 2 kulah, 200 liter ke bawah, kecemplungan najis. Nek kecemplungan najis kurang dari 2 kulah, kecemplungan najis berubah atau tidak berubah menjadi mutanajis. Banyu sak timbo kecipratan pipis niku berubah gak berubah menjadi mutanajis. Supaya dadi suci mensucikan, nek eman dibuak nggih disiram sampai amber. Sebab amber niku padha karo mengalir. Mengalir niku padha karo mensucikan. Air itu kalau sedikit, supaya dia bisa digunakan untuk mensucikan, maka airnya yang harus mengalir. Banyu sak gelas niki iso digawe nyuceni sedotan atau pensil misalnya. Caranya banyu niki disiramno. Nggih, ndak sampai 1 gelas titik ngonten mawon, begitu disiramno nduk pensil misalnya, niku pensil yang jatuh ke got utawa najis niki menjadi suci. Tapi nek banyu yang sedikit niki, air yang sedikit niki tidak dialirkan, justru najisnya yang masuk. Oke. Pensile sing dilebokno nduk timbo, padahal timbo kurang dari 2 kolah, maka banyu sak timbo, banyu sak cebok, banyu sak gelas niki berubah menjadi mutanajis. Jadi jenengan lihat nek banyune titik
najisnya jangan masuk ke situ. Benda najisnya jangan masuk ke situ, tapi air sedikit itu yang harus kita gerojok, kita basuhkan. Kecuali airnya niku kolamnya besar, jedingnya gede, pensilnya kecemplung najis, wis kesuwen langsung dicelupno. Nah niku menjadi suci niki wis. Dan airnya tidak masalah, tidak berubah, berarti tidak masalah. Sampun. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nggih, barangkali ada yang ditanyakan monggo. Ada yang mau ditanyakan Bapak Ibu? Sambung Ustaz. Nggih. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtaghim ya rabbi bil waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Kita tutup sama-sama dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.